Utawi sanggeni patenana. Yen pancen kita bisa mateni putu kita sanggeni. Nyata-nyata yen kita gedhe labuhane marang wong tuwa lan ngetokake katresnan kita marang wong tuwa. Kosok baline. Yen kita ora saguh mateni wisanggeni, malah becik kita racuta keprabaning dewa. Nyemplunga kawah candra di muka. Surem-surem kiwangkara kingken. Lir manguswa kang layon. Ilang sirna tenya memanise. Wadananira ayu kumakuta. Ranyo amratani marang sariran nipun melestenya ludira kawangan. Aduh Rama Pukulun, lajeng kados pundi anggen kula badhe nglampahi. Ing atasipun menika putu kula piyambak langkung-langkung menawi dipun titik saking kawontenan rikala timuripun kemawon bebayani menapa malih wedal sakmenika sampun akdir diwasa. Menapa mboten ngutawatosi kulun wis ora sakukian atur mingkari kita saguh punapi mbuya. Yen pancen saguh mangkata yen ora saguh kita nyemplunga kawah. Kados pundi Wandrata? Wis ora usah nangis mingkari kita mangkat apa ora ngene. Nek pancen saguh ya putune gek dipateni. Nek ora saguh nyemplunga kawah ngono. Mboyi kula trimo atur dhateng Pukulun Bathara Guru supados saged mendho kamurkanipun ingkang sakmangke anggadhahi pangantam dhateng ingkang wayahipun wisanggeni. Anggon ulun matur meper kamurkane Adi Permedi Bathara Guru nganti tipis lambene. Tekaning ndata malah ming adilereni dadi dewa. Inggih. Kaya ngono iki gumantung ana rasa kita, gandeng kita wis gedhe, wis tuwa. Wis peputu. Wis darbe pikiran ngendi sing ala ngendi sing apik. Mingkari mangsa bodho kita yen pancen saguh mateni putu kita ya gek mangkata yen ora bisa nyemplunga kawah. Senajan kanthi awrat lampah kula badhe kula tindakaken ngendikanipun Rama Pukulun ingkang wayah wisanggeni badhe kula pejahi. Kita saguh Brama inggih kula. Yen pancen kita saguh gage mangkata kita sowan kudu bisa ngladekke kuwandane wisanggeni. Nganti cabar laku kita ora bakal sisip kudu kita nampa pidana nyemplung kawah. Nyuwun pangestunipun Pukulun Bathara Guru sing ati-ati Brama. Aduh putuku wisanggeni kowe ngimpi apa nggih kok ana lakon kaya mengkene iku.
Narada. Napa di? Sapengkeripun Bathara Brama. Raos sing manah kula kados dene Mbuya pitados. Mila dal puniki Kakang Narada ampun ngantos adrih ing kangelan. Ulun pitados medal jawi ndawaken dhateng para putra-putra Jawata. Ingkang maksudipun supados tuturi dhateng lampahipun Bathara Brama. Yen pancen estu tegel nyirnakaken wisanggeni wonten kapuping ayuda prayogi para Jawata labet dhateng reribetipun Bathara Brama ewa semanten. Yen Brama menika mangke mboten tegel mejawi wisanggeni. Para Jawata tridasa watakna ulun pitados kedah saged mbondo Brama utawi nyepeng wisanggeni. Oh nggih. Sendika pun boten ajeng wangsulan malih ndak dilereni. Kepareng Kang Raka nyuwun pamit medal njawi ngatos-atos Kakang Narada. Masna penyarian metu njaba kula. Nyuwun pangestu kula, aja kaya bocah cilik masna lan penyarian. Iki kita ulun percaya meduna ana ing Wertapada. Mandinga ing kraton Paranggupita putramu Dewasrani Temanana. Ing wesi bakal enggal ulun angkat lan ulun wisuda. Dadi lananging jagat nanging ulun mundhut supaya Dewasrani bisa ngaturake mestakane Werkudara, Antasena lan Arjuna. Ingkang minangka dados sipat kandelipun ingkang putra Yogakula Dewasrani menapa kulun? Kita mbuya perlu cilik ing pamikir pusaka kita Cih Jaludara. Wajib banjur kanggo sifat kandel marang putra ulun Dewasrani. Oh iya istaken dawuh. Kepareng ingkang merayi bidal dinten menika medhak wonten ing negari Paranggupita sing prayitna ngati-ati Bathari Durga. Oh, purna sabdane Hyang Permesti. Sabda pandhita nata sabda pangucap pandhita temen nata wis ngarani. Pangandikaning pandhita skrimatan kena wali-wali senajan to nalindra ngendika pisan rata tiasa negari apa maneh sipating Hapsara. Dewa nyabda pisan dumadi pindha tuwibaning tirta Kresna kang tuwibeng gancang yektitan kena lumebek. Estri manah asa kundur makayangan kadhiraken para Hapsara tun para Hapsari. Tinon sangka Mandrawa katon lengkel-lengkel lumatur pindha sardula lupa.
kakayangan Iwang Permesti Bathara Guru. Kundura datan manjing wonten ing papan palenggan agung. Nanging aniti priksa kawontenaning para pusaka ing kayangan ing katon manika-nika mawarna-warna. Katitik sangka mandra iki tan ana kang owah kulawan gumingsir. Sedaya katon suminar cahyanira kadi dene nimbul marang katentremaning kayangan. Singkating carita Kundura Iwang Permesti kapapak ingkang Sang Bathari Uma. Samya tata lenggah jarwa jinarwanan purwa madya wusana katampi kanthi sukareknaning penggal. Sawya purna pangandikan Ratut Kepraboning Jawata istri manah arsa minggah selanggar planggatan ngeningaken macipaning rasa awit ing batos. Masing ngrumaosi bilih ana setunggaling dewa ingkang luwih dhuwur tinimbang Sang Hyang Guru pangwasane. Kang wajib disuwuni pangayuman rinten Pantara Dalu. Sinigek inggih wonten salebeting pamujan kotapa inggih wonten jabaning kayangan. Sang Hyang Narada ngawi dumateng sagunging para putra-putra Jiwandana. Pangawining asta pindha kumlebeting dwaja kageting para dewa tridasa watak nawa nyat sangka palenggan. Pating glebyar pating sorot yen kacandra kaya ndaru tiba lakuning para dewa.
kakung Prajiwandana Dinalir Surya medaling latri Tumungup-mungup saking puncak ing wukir Amadangi bawana Wanrada ingkang putra badhe nyadong dawuh kados pundi pangendikanipun Rama padha kulunwa senadyan ingkang putra badhe nyadong dawuh timbalanipun Rama padha pukulunwa titian kula ludra ingkang putra nderek nungsung pawarta ngendikanipun Rama kulun Bathara Guru Pak Gedhe Masna penyarian kula Wanrada iki para kadang-kadang kita padha cumadung dawuh kepingin bakal mangerti ngendikane Sudarma kita Adi Pramesti Bathara Guru ampun ngantos kelayatan ulun sumanggaken ngersanipun Wanrada supados enggal paring uniwa dhateng para kadang-kadang Jiwandana mengkono ulun wuning kiwa Indra Tatra Sambu Kawira Yamadipati Ludra sapinunggalane lho aja nganti padha salang tunjang rebut ducung nganggo kita padha lungsung pawarta dadi pangerti kita ing wektu iki Adi Pramesti Bathara Guru bakal ndandani marang kanyangan amrih para dewa iku kajen kairingan aja nganti ana titah sing wani karo dewa titah-titah sing wani kelawan Jawata lan kono bakal gawe patuladan sing ora becik kuwi bakal dilebur disirnakake sinten wae ana 4 wilangane Werkudara Antasena Wisanggeni bocah ora isa tata krama iku gawe conto ora becik tumrap para titah mercapada ing atase titah ora bisa tata krama banjur ingkang siji Janaka ya bakal dipateni lire Janaka wani gandeng para widodari saka kepring Adi Pramesti Bathara Guru aja nganti widodari kuwi keliya aja nganti walas saka tanganing dewa kudu dadi dudu dauping dewa nggih Anggara widodari ayu dadi bojoning Janaka Anggara widodari ayu dadi bojoning Janaka mesakake dewa sing ala ora komanan widodari ya tundone mengko njur dewa mau mung lunga wae ora tepi dadi dewa kula matur nggih piye ya Madipati yen Pandhawa niku wonten sing kelong niku genah teng gambaran kula cetha kayangan ajeng rusak lire dewa sampun sami midhangetaken ngendikanipun Sang Hyang Wenang aja wani-wani ngungkih-ungkih marang Pandhawa titah mercapada kabeh tak maringi prisa aja padha wani karo Pandhawa dewa pisan aja do wani-wani ngucap ngrasani matine Pandhawa niki mangke wonten kedadian pripun Wanrada mongko genah Janaka niku mantune tiyang sementen iki
Lho yen pancen kita wani matur aja ana ngarep ulun. Matur karo Sudermamu adi Permedi Bathara Guru. Nek pancen sampeyan ora ana kula langsung wani. Bareng panjenengan ana penyamika patipun Sang Hyang Guru kepeksa kula nggih aling-aling. Paedahe napa Suraya wonten pati? Ulun wis matur sing akeh nanging tekan tundone ming ardi lerene dadi dewa. Dadi ki mung arti dewa-dewa kabeh padha wani matur, leren kabeh dadi dewa. Ning kula kinten upama leren nek kancane pirang-pirang kula nggih mantep kok wae. Tekate mboten dadi dewa, mboten dadi napa. Nanging keng kula padosi menika katentreman. Janaka mati mang titeni kayangan geger sebabe diserang randane para Janaka. Para rondo-rondo padha temandang. Kaya mongko sampeyan ngerti dhewe nek nganti widodari akeh sing rondo. Tiang-tiang nika do mriki madosi rondo widodari. Wong Mercapada, nggih tiyang Mercapada komplit nika. Yen pancen ngono, titah sing wani munggah kayangan bakal wani bebeda widodari patene sisan. Amangke nek widodari ngamuk mergo kelangan bojo. Patene sisan wae. Mongko widodari niku anake dewa. Dewa nek ora trima mergo kelangan anak. Pateni sisan dewane mangkelke kok. Wis sapa sing arwani karo Adi Guru? Dewa rembilani karo anake widodari pateni sisan. Dewa niku mongko wonten sing anake Wanrada. Mangkene anake Wanrada mati, yuk Wanrada paten. Wah. Jengkulmu mlacat kuwi. Kok njuk ulun barang didaftarke mati. Wis ora perlu kita matur akeh. Wektu iki kita meduna ana kayangan Dresila Geni. Bareng-bareng lawan ulun. Maksudipun wo mbuktekke Bathara Brahma iso mateni Wisanggeni apa ora? Yen Bathara Brahma sagu mateni Wisanggeni mengko bantunen. Ning yen ora sagu mateni Wisanggeni malah Brahma karo Wisanggeni do cekelen Satna kalah Candra dimuka. Yen ngaten kula menika mangke badhe gagal anggenipun pisanan kaliyan Kakang Bathara Brahma. Awit putunipun Kakang Brahma pun Wisanggeni menika taunipun badhe pun dapaken ngan putu kula pun Prabasini. Nek pancen wis gebatun rembugan nek diwurungake. Ora ido mantu ngono. Wis gebatut nguwang ulem-ulem. Dewa-dewa sing wis nampa ulem kabeh do dijaluki. Nek gebatut golek silian nggo gawe butuh balekke kabeh. Mosok kita nek pancen niat arep mantu, waton manten lanang aja Wisanggeni dililani. Nanging yen Wisanggeni mbuyal lho. Kula suwun kali sanget. Para kadang-kadang kula jawata mboten kenging sami nglirwaken dawuhipun Sang Hyang Permedi Bathara Guru. Saged mboten saged mbuktiaken kados pundi kawontenanipun kayangan Dresila Geni. Yen ngaten priyapun Wanrada ampun ngantos kelayatan keparengipun kedah minangka dados tetuan ngganing para dewa. Ya, ulun tak dadi tetuan ngganing para dewa. Tata-tata. Ya mau dipati bareng kuwi tata-tata. Nggih, Wo. Sekirane iku rada bodho kalani Brahma karo Wisanggeni jiabuten kabeh nyawane. Nggih, cobi-cobi, Wo. Wisanggeni ora iso mati. Brahma ora iso mati, kita kabeh nampa deduka. Iya mugi-mugi Wanrada ampun ngantos nampi dedukanipun pukulun Bathara Guru bab menika mangke saged enggal dipun rampungaken. Monggo Mas ayo tata-tata mangkat dhewe. Dika-dika juro.
dosa Wataknawa yekti tang kawistara anenggih ingkang kinosi nambeting carita Katondro adeging kayangan Dresila geni Sang Batari Dresanala dinadhep ingkang putra Wisanggeni nampi Piswanira ingkang putra utusan saka Ngamarta Raden Gatotkaca. Wanita ayu tomong gambar arum gambar arum sang aku sumo ya talmawur madu gembrang yen ngandika tumanduing Maduwardana anakku lanang Wisanggeni apa Ibu Dresanala ora bakal sinangling walas aku sadurunge aku karo kowe padha pepanggihan iki kaya piswane sudur werdamu ya gaku Gatotkaca wis aja nganti kesuwen Kakang Gatotkaca gek bagekna padha Basuki kula Gatotkaca ngumpalestunipun Kanjeng Ibu kados mboten kirang setunggal menapa sembah pabekti kula kunjuk wong ngandhap padha iya tak trima ya gagunggir Gatotkaca rak ya padha slamet to Kang ya nampa pamujimu Dimas kaya ora ana siji apa syukur bejo sewu wis saiki gek matura niatmu tumeka nang Dresila Geni apa arep ketemu karo ibu apa karo aku yen tujuanipun Kakang karo Dimas Wisanggeni nanging ora ana alanipun Kakang ya amit-amit karo Kanjeng Ibu wis ora amit-amit secara langsung karo aku ora apa-apa
Dimas metu iki ditimbali ana kraton Ngamarta. Awit negara Ngamarta bakal nganake pakumpulan yang luwih gedhe ingkang perlu Prabu Bathara Kresna diatur-rawuh supaya kagungan wawasan para satriya ingkang calon kapatah minangka dadi senopati besok perang Bratayuda. Oh, bab kuwi ya wis aku tak manut, wis tak tampa ngendikane Kakang Gatotkaca, nanging durung karuan yen aku bisa sowan. Apa sebabe Dimas? Metu iki pikirku agek ribet banget. Ribete pikirku ya ngenani bab para pepundenku Pandhawa. Ana wigati apa kakangmu Gatotkaca wis anggeni aku ditimbali ana negara Ngamarta. Arep nganake pakumpulan calon para kadang-kadangku sing kapatah dadi senopati. Lah ya sowan ora ana alane mapan kewajibanmu. Aku lagi duweni rasa ribet ora bisa lunga-lunga. Karibet aku iki ora gampang lan ora enteng tanggung jawabku. Karibetan apa nggir? Karibetan apa? Iki Kaki Brama rak urung kondur to. Mongko adate yahene iki wis cok kondur. Iya. Miturut sangka wawasaku iki mengko Kaki Brama senajan kondur ning pikire susah. Sebabe susah apa nggir? Yen ibu arep prisa ning aja kaget. Iya, Kaki Guru kira arep mateni Bapa Werkudara, Kakang Antasena, aku bojomu. Bojoku ki sapa? Lho lah bojomu sapa Milya? Bojoku ya Pangeran Janaka. Lah ya ku sing dipateni. Lah wong karo bapakne kok ya muni bojoku ngono. Lho nek Bapak Janaka ki apamu? Lah ya bojoku. Lah ya wis nyatane bojomu kok. Engko aku muni bojoku ngono ya ora wangun. Dosane apa kok dadi diancam sirnane? Lupute nggone ora iso tata krama. Ya bejamu Bu, kowe ndek anak ora iso basa dadi ancamane Kaki Guru. Banjur Bapak Janaka nggone ngancam patine jaran Bapak Janaka kuwi pancen wong klebu rada mbeler. Len duwe bojo widodari pirang-pirang kuwi. Jagat yur kepiye nggih wis percaya mati uripe menungsa kuwi ora ana tangane Sang Hyang Guru. Nanging ana astane kang murba dumadi. Yen mengkono ki Rama ya diancam patine. Nek iso, nek ora iso ya ora sida mati. Banjur kepiye aja nganti ana kedadian. Mulane aku iki matur kagi ana ribet. Ngenam-enam pikir kepiye carane aja nganti kedadian. Mengkono Dimas Kakang Gatotkaca ya. Wis to Bu? Saiki tak aturi mlebu ana ing kedhong Gupit Mandragini manjing ana telenging kedatonmu. Iki Kaki Brama arep kondur. Yen perlu aku yo kepengin bakal ketemu marang wong atuamu Kanjeng Rama Sang Hyang. Wis rasa ketemu. Nek tak elek iki kudu gelem. Yen ketemu karo Kaki Brama isine mengko ming doar tangis-tangisan. Mongko aku nek ndelokke wong nangis sepet mripatku. Rembug iki ora cukup nganggo tangis. Ora cukup nganggo rasa sedih. Kudu sing ning ciptane sing padhang nalare. Mula ibu gek lenggah jero kono. Wis gek gelis. Kepiye nggih kok judeg ati wis rasa judeg-judeg bab bojomu mengko tanggungane aku. Ana kedadian Bapak Janaka nganti tukaing pati sesuk tak goleke Janaka meneh wis. Nganti bingung atiku nek kaya ngene iki njuk kepiye rasane sapa sing tak derekake sapa ingkang tak suwitani wae lah wis dinekke kon lenggah jero kok malah omong wis kon lenggah jero. Mung nek ana apa-apa aja kuwatir gilu ana jago teko iki. Iki ora gelem tak kon nyumbang tenaga.
Ya wis mangsa Buddha wis anggeni aku ora ngerti apa-apa mangsa Buddha kowe anggonmu bakal ngayahi marang kewajiban mongko kowe wis dipikir-pikir bakal didadekake manten karo Prabasini wis bab urusan lek dadi manten ora sida ora dadi apa wanita sejene Prabasini ya akeh iya wis kono ganjur kono iya nggih rada cepet silak kundur iya Bu apa kinange keri oh iya iya wis ora kena lunga-lunga lho ning jero bae ya mung ana apa-apa mundak dadi para gawe iya kacarita kocapa Sang Hyang Brahma tawang-tawang tangis aduh kudu pinggir paling sukma golek ana swarga tundha sapta upayanan kanthi laku kang utama mangeling ana sukmamu kedentengan lir kanggen kulawan lumut kumambanging tirta tumekeng samudra laya duraga ngendi nggone sanggeni aku sakwise tekan kayangan iki mengko arep muni kepiye awakku Kaki Brahma apa nggih kowe kok dadi teka-teka nandhang Sungkawa Dewa kuwi ora kena nangis tak kandhani ora ana undang-undang arpa dewa arpa apa wae nek pancen susah nangis oleh lah iya ning ketok iki ora apik ya apik ora apik wong pancen kudu nangis ngendika sing kanthi terwaca napa kok dadi Kaki Brahma kundur ora kaya adate malah manca rawat manca dirasa aduh nggih aku arep muni piye lho sak karepmu aku ora iso jawab aku arep rembugan karo ibumu ora tegel apa meneh aku nganti wewantahan jawab karo kowe njuk aku kingko dadi apa yen Kaki Brahma ora tegel ngendika apa prayoga tak kandhani wae apa piye tok kandhani apa kowe tekan ing Dresila Geni dikongkon karo Kaki Guru mingkari kantepaning pikirmu saguh apa ora
Yen sagu ndang lakonana yen ora kepiye saiki kowe ngendika? Aku dikongkon apa kok kaya ling pengerten temen. Ora sate dengaling-aling kowe tekan kene rak kon mateni aku to. Yen pancen tegel aku patenono aku ora bakal males, ora bakal suwala. Al jan wis. Iki bocah kenjingan ngopo? Kowe kok andang denger. Lho aku ki duwe telepon bumi tak kandhani. Ning iya apa ora? Nek le iya ning yo kepiye nggih? Aku ora mateni Wisanggeni bakal mati nyemplung kawan nek aku mateni yo kepiye Wisanggeni? Saiki ngene yo, Pagi, nek pancen kowe susah mergo kowe kon mateni aku. Mongko nek ora sagu mateni acemplungke kawah. Iya. Saiki upamane kowe ora sida mateni aku ning ora nyemplung kawah gelem ora? Ayo turah gelem. Ning njur kepiye? Nek pancen wis percaya karo aku wis ora sampe melu-melu. Mengko ana apa-apa aku sing njaga keselamatanmu. Teka kono Dresila geni ditututi dewa-dewa. Dewa pirang-pirang kae ora ana sing tak wedeni. Kabeh tak waleni. Malah nek perlu raning dewa-dewa sing kudak brasta kamurkane senajan to kaki guru pisan. Aku wani brasta kamurkane. Tak dandani apik ora kena. Tak kasar bisa kelakon tak lereni dadi dewa Bathara Guru. Sesuk sing tak dadekke guru kowe. Ora sawe aku ora duwe ijazah. Wis ora usah dadi guru ya ora dadi apa watone awake slamet. Ning Wisanggeni tanggung jawab. Tanggung jawabku ya syukur nggih aku. Rondo ayem nek wis rada ayem penggalihe tenang putumu Kakang Gatotkaca tindak dene bagekno ngantek lali ana tamu barang wis mau nggih nembe yang padha slamet i pangestunipun yang kados mangke widodo sembah kula kunjuk ngandhapada yang iya wis tak trima ya nggih penake aku tak neruske le nangis monggo yuk iki mengko carane kepiye Wisanggeni kaki Brama tak aturi singidan rasa melu temandang apa-apa mengko sing bakal temandang gawe aku karo Kakang Gatotkaca mumpung durung kedadian saiki kaki Brama ora ana alane ora ketan seklimah masrahno karo Kakang Gatotkaca nggih kula yang iki ngene ya nggih adimu Wisanggeni tulung ana mengko nek ana apa-apa ewang-ewang ana iya mboten perlu menggali kuatos yen pancen perlu mboten gepok puntanipun yang tuwin Dimas Wisanggeni kula piyambak sagah lan gedugi ngajengaken para dewa syukur nggih syukur sesuk nek pancen kaya keribetan genten adimen males karo kowe dadi isine iki ming wales-walesan iki wis nek ngono rondo ayem atiku ning aku ki engko ora gegepok apa-apa ora wis percaya karo aku wis saiki sarya sing kepenak daro sing enak nek ana apa-apa mengko aku iya wis manut aku ayem aku iki ibumu nang ya kan nang pungkuran ewo apa ora ewo wah jan aku kangen karo ibumu wis godhog wedang apa uru ayo jajal dipresan lan yo teko mangkono kota para yang para dawata kang manjing ngono kayangan Dresila geni lah Brama goro iki
dalan ketunya katon kalaweran kontaling samirana tumiping samudra aya tinampa mring iwang baruna iki yen ora kleru panduluku kaya kaki Bathara Antrada ya ulun sawise lenggah kanthi prayoga ora perlu aku ngaturake sungkem lan mbageke marang kaki Nrada terang yen wis rawuh ana kene slamet lakune ayo wis ora apa-apa arep ana kersa apa kaki kakek kita Bathara Brama nang ngendi kok bakal ketemu karo kaki Brama arep ana wigati apa arep kepengin rembugan ora sarembugan karo kaki Brama karo putune wae ya kena rembugan karo aku wae ingkang nyaguhi ngendikane adik guru tatkala ana ing kayangan Bathara Brama dadi wektu iki ulun ora campur tangan karo Wisanggeni kaki Brama pepundhenku ana apa-apa aku melu tanggung jawab wose kaki Brama tekan kene ora sida mateni aku dewa-dewa do arep apa kepiye penyawian nyimanggaken Wanrada gandeng kita ngerti kahanan iki wose ulun sak kanta didhawuhi nyekel Bathara Brama tenimbang kowe nyekel kaki Brama adoh nggone saiki nyekel sing cerak sikik aku cekelen kendel temenan Wisanggeni lawang ana Gatut kacane barang senajan kita mengkono karepe nanging dewa-dewa pancen wis nampa dawuh siji Brama loro Wisanggeni kudu tekan ana kayangan cilik dadi bandan gedhe tekaning pati lah nek pancen cetha ngono saiki aku paten ana nek aku iso mati pancen bejane para dewa nanging yen aku ora iso mati iki mengko calone ana dewa mati wah berat iki yen ngono kita wani karo para dewa-dewa lho apane sing tak wedeni ya bener panen kendel temenan dewa kuwi gedhe tulasari yen kita wani kelawan dewa kurang bejo nampa tulasari kuwalat anggon kita bakal ngayahi peperangan lho dewa malati ku nek pancen dewane bener yen dewane luput tak kira ora ana dewa malati cocok sampeyan kok malah ngendika cocok iki dos pundi ning ya teni ya pancen kita wani karo dewa mangsa beda sing padha dene nom ulun tak trima mbotohi sangka kaduan Wisanggeni wani kelawan Jawata ditakon dosa lakon ana tita lebur papan tanpa dadi tak labrak penyakan Makilero nanggono ronanggono magawiya gelar wang-wang
Gatotkaca, apa penyarian kowe ora basa karo dewa? Basa ya jotosan ora ya jotosan. Aja nang ngarepan Wisanggeni bakal tak cekel. Ora usah melu-melu Gatotkaca bab urusan iki. Bisa nyekel kadangku Dimas Wisanggeni wis gemlimpang kuandane Gatotkaca. Jagat Dewa Bathara. Oh, ngilahe. Kita mercopo dewane kawan dewa ditakon dosa tak pandeng lakon gagrak mandhem mrene penyarian potol siramu. Wisanggeni, apa Kakang Gatotkaca? Aja lara atimu, kesagu aku mau kepeksa tak jabel. Aku saiki ora saguh. Ora saguh le apa? Le dadi jagomu. Apa sababe dewa kuwi pancen digdaya? Kemandene panas kaya mau bathok mongko aku ora oleh males sak pisan-pisan. Angger aku ngungkuli mestakane jungkel kapisanan.